Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam sejahtera untuk kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini kita akan mereview Pantai Sine dan perkampungan nelayannya pakai motor. Selamat menonton. Apa nih? Keliling sama mentap. Dalan iki biyen Mobil yang gak iso. tak lewati nalikane sliramu isih kemati ora krasa loh tumates rebes milih eling sliramu Yang jadi dino minggu yang tapi lumayan itu juga. ono ngendi Ya. neng wadah siman sliramu Bongnya kilo yang gede. prasetyo urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu Lo banyak pinggirnya bong ya apa lebih sedikit. tresno Sing nugi sing jerimu aku ngono-ngono. Engko ora ngono. Karena saya bisa yang gampang. Dohong ayu apa sajane karepmu Mana semua enak yang. Jadi pengen apa? dolanan Jadi pengen apa? ati sing tansah setya satu Ya mari mubung-mubung pengen apa? aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa Jadi kondisi kan lepakan itu karo nyimpen. marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putri Kalau rame kan enak aneh ya. aku wong ora Bisa dinikmati ya. melarat lan hina wis ra duwe Iya. pengarepan maneh marang Panas ya? sliramu. Lagi? Enggak, Kayak enek kene arang, ngarang. ane arang titik kok tujuannya. Neng wadah siman sliramu nate prasetyo Apa dia sing nyanyi ndek tangga ya? urip bebrayan nganti ajal misahno waktu kali konto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Doh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satu aja mung karono ulap karo kebiaren donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa Ini perkampungan nelayannya lur. mung welingku
marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Wis tak trimo muga sliramu bahagia. Dalan iki yen asring tak liwati, nalikane sliramu isih gemati. Ora krasa loh tumates rebes milih, eling sliramu saiki embuh ana ngendi. Nang wadah siman sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal misahno. Waktu kali Depan itu tempat pelelangan ikan pantai Sine TPI. melu nyeksekno, nanging jebule sliramu modho tresno. Itu bang melaku gak mungkin ada. Dohom ayu apa sajane karepmu, dolanan ati sing tansah setya satuhu. Aja mung karana ulap karo kebiaren donya, ninggalake aku kang lagi nandang nestapa. Mung Ya langsung ngajar sebelah sini ya. marang sliramu wong ayu. Aja nganti lali karo putra putrimu. Ini kan udah bayar ya. Aku wong ora kuna melarat lan hina, wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu. Nang wadah Ya siman jalannya yang sliramu nate prasetya, urip bebrayan nganti ajal lagi nanti di mana yang waktu kali kunta uga melu nyeksekno, nanging jebule
sliramu medhot tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karo ulap karo kebiaran donya ninggalake aku kang lagi nandang nestapa mung welingku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo muga sliramu bahagia mung walengku marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu aku wong ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu nang wadon siman sliramu nate prasetya urip bebrayan nganti aja misahno waktu kali kunto uga melu nyeksekno nanging jebule sliramu medhot tresno Duh wong ayu apa sajane karepmu dolanan ati sing tansah setya satuhu aja mung karana ulap karo kebiaran donya ninggalake aku nelayan nestapa nanti ya nanti saya parkir gitu marang sliramu wong ayu aja nganti lali karo putra putrimu entak aku ora kuna melarat lan hina wis ra duwe pengarepan maneh marang sliramu wis tak trimo
muga sliramu bahagia. Video akan saya akhiri di depan itu lur. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.